Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kula Naula Dwi Nurlindasari badhe kancani panjenengan dinten menika kangge sawetawis menit menika wonten lintas warta ingkang ngandharaken informasi paling anyar. Pemirsa, gerakan kontroversi Jepang buang limbah radioaktif saking pembangkit listrik tenaga nuklir Fukushima Daiichi. Gerakan kontroversi Jepang buang limbah radioaktif saking pembangkit listrik tenaga nuklir Fukushima Daiichi wonten Surakaping sekawan doso Agustus 2023 dhateng Samudra Pasifik nyebabke kritik wonten lebet kaliyan wonten jawanipun. Malah sawetawis negara nanggapi kanthi mengimpor asir seganten saking Jepang. Wiwit tsunami kali 2012 saking ngerisak PLTN kasebut kanthi langkung saking 1 yuta metrik ton yutaya limbah saking sampun dipun kembalaken wiwit dibuang dhateng Samudra Pasifik kanthi mipil. Debit kaping sapisan 7.800 meter kubik. Proses menika bakal dangu kiten-kiting 3 dasa warsa. Ajeng punapa pangaribawa nuklir statement Universitas Negeri Setunggal Gadjah Mada UGM Yudi Utomo Imerjoko mreletaken biota seganten saged pecah amargi kepareng racun radiasi. Intenipun inggih menika limbah radioaktif beracun. Nanging Jepang tetep ngeyel menawi toya olahan saking Fukushima aman boten dipun sengkuyung dening Badan Energi Atom Internasional. Mekaten pawarta ingkang saged kula aturaken wonten dinten menika. Kula Naula Dwi Nurlindasari panata acara wonten enjing menika ngaturaken agunging panuwun sugeng pepanggihan wonten wekdal ingkang sami kaliyan adicara benjing. Sugeng enjing wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.